mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut Jamus Kelima Sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Datan kawuso manjing wonten teng ing daton negari. Nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining kerangka padukan karang kadempel. Nengge sanggane para sata kula ing samapta ing gati sawiga ing dirangga dhateng rawipun Sang Kyara Patih Arya Sengkuni. Ya para Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ong kesur katite ong merut layut sagung para ratu ong pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murino nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murino ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Kriwi anda digerojokan keguyon dadi tangisan. Loh, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lho, Dur, karto marmo mriki. Wis taken dawuh. Oh,
iki lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya nanggono magawe gelar riro wangwang oh simbah patih ora pangling iki kaya Antasena oh mbah lah kok dadi mandeng karo mbahmu ploso jener kaya ora nganggo tata krama mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagara-gari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak si koro karo kakane Semar aku sing ora trimo sik ta sing ngomong gawa pedang ki sapa lho Petro nun Bagong ngono rene nggih Gong sawu loro weteng itu kuwi kon rono aku loro weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku eh salah mangan aku mangan mie ayam sak sendoke wo Geragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho delon lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret ya Gong? Wah jangan rapi kemanusiaan masa wong loro arep diseret gore ini truk oke Bun aku tak takon karo kowe Gong oke kowe jadi wong tua apa bocah? Ini wong tua bocah semuanya ngendak-ngendak ke susu kowe mau omong piye? Omong apa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap, kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel. Ha to? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha to? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel, ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kali kula nggih kepeksane kula sing belani karo bapak nek ngono kowe wangkal ora menehke bapakmu tetep kula ajeng wangkal nek wangkal wani karo Kurawa biyen wani saiki wani Mbah ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa pelakon mati dene Petro Panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma Thank you.
atau mantap saya kok kenal. Ayo. Tumbak jebol dadamu warak Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangga monggo mati wah kowe diam ngedar kowe mati Doro Durma Gati dajal kepala nyoto pitulu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilu cilahmu. Ketemu kalau pengelan Halyo Dulma Gati. Cenopati Negala Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Lho, masangi blabak, ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kato malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina.
apa cingo-cingo ini ngestina ulami kata keletak cilamu tak geluak dadamu jebol rasa aku kian cangkem sing dadi nyatane tiwas bengok-bengok aku tak gajul pisan semaput sampai malah isin nyoba apa ya? Nyoba apa ya? Yolah ngono kok nganggu tantang-tantangan yola terus nganggu mendelik matanya kok yang ngono kuwi hasil ngumpanan tangan koren itu untuk mendelik meripate cing dadi nyatane oke sampai mereka aja nopo ngelablak kowe nyo mangantem sing sak banter-banter neng nganti kulo sambat gedene kulo semaput meguru karo kowe selawi taun nyo buah jigul pamel tenanjang pamel gembilung geleleng orang gembilung geleleng ini nyata nih nyo mate kowe nyo model kowe ijo lolo jempolku suwe-suwe nak jalan ini celo dalamnya ini celo bayi dis ngono nak bedang kok tak tuku meneh nah gini iso celo nak raja celo ndak sih ngutuk dalam ini ngeplak abis lolo tatus-tatus nah modal ya nyamburi wah mati ini kakor ora apa-apa Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan nggo glugue kuwi ora apa-apa pamel tenan kowe ha nek tak apuci nyamburi wae piye nggo gaman oke tunggu nang ngene aku duwene iki lho Tru wis sakaremu sakaremu iki tau tanggung ngethok wit kambil pitu sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ha iya wis ben. Nyo. Ciga cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo dudut katut lu ngludung. Ha iya. Mati. Aja nopo golek pucukane. Yo. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggu kampak. Yo clewet. Mudel. Wah. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati kowe. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu kalau kowe 30 tahun gitu. Aku lo selawi sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal daimatu. Ora ambyal silahmu. Awang saka Persiwe kula ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Wadang ece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe mati kowe mati. Nah yang nonton sampean itu suami maju ya mesti serap ya jelas ganti kowe waduh aku ngerasa ke lolo gede cemaput megulu kalau kowe nyo gini mengko yang ngono sing niat lho aja sembelono sing niat neng betul mantek aja nyo edian nyo ola popo nyata, ini lah percaya nyata lah percaya kalau kau pengen ngambleng cengel sampean kita kok pengapsan ini gue cengel oke, tak silahkan nyata lah percaya ayo, lah percaya gak dikambleng lah masalah hebes nganti aku cilik ngelacaknya lolo gede aku cemaput megulu kalau kue cerawet tahun bro rafae kok lenyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak wah jleng dididuwi jleng ra pas
anjur didi itu wijling kenang apa le? Ajigelnya Petruk Petruk biye Petruk uli Petruk lure uli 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 ulah jujul ngapusi tutu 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 Petruk uli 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 ulah jujul ngapusi tutu tutu uli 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 waduh aku ya bingung malam ini Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli ora si Bagong uli utu Petruk lan nutuk nganggo uli semplok utek kula man aku dhewe ya bingung ngomong kamu ki aku bingung uli ele hmm. Diganti el ha tetep uli ele diganti el tetep uli ini hulu pele el ngeten hmm. Uli diganti ngeten kali ngeten wow Superman tutu uli uri hahaha dengkulmu melancar malah cengengecan lah Petruk uli kok uri ngantem cilah kulo kulo madem liko adep-adepan kalau Petruk mm-hmm. Terus dia ingin ngomong kali kulo dulu dulu mau ganti aku tuh kepingin ngantem cengelmu ngomong kok tak celenggalak ke celenggalak ke celenggalak ke celenggalak ke saya ini perlu penerjemah lho Dur celenggalak ke monggo monggo oh ada tamu ola ola aku kok monggo nyo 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 monggo nyo celenggalak ke celenggalak ke betul jengal kula cenggalak ke jebulene yo apa ku meneh kuwi apa meneh kuwi jebulane ceng nutuk dudu Petruk Bagong Bagong gawa palu gede banget tutuk ceng kula jeling kula kelekalan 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 aduh bubuk dudu kelekalan kelekaran kelekalan nah terus kalah man mundur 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 wis cetok nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkalane Petruk ki ponokawan kowe meng batur anu Petruk ki ponokawan kowe meng pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin kula kok biasa man ora isin lah isin niku nggo melem ilang lah masalah mundul mau kata tembut tembut sekala kalau Petruk kan tidak ijen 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 lah madang tenang jenan majura gue mau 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 saya kayak Kurawa aku dumbon tuh karo Petruk patenono lantar si pinjam lo belok mana cek kok gelis nan kok gelis kok kula niku nek nyambut gawe cecek-cecek-cecek napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi oh Petruk wis mati lho dek kapan lho kuwi kok dek kapan ki piye to lho Petruk mati sesakit napa duduh salah komunikasi iki saja kowe mau krungune apa kuku kula mati bali cit maju kaya ono krupuk entekno tetep telung warung kula gagal kabeh mah aduh sesekan kuping iki mbok sok digunakke ngrokok nggih aku muni Petruk patenono wah
wo dengkulmu melocot. Nggak ngerti kula citrangsi kakek-kakek noturan kupruk kerupuk entek no. Yo langsung man kula ditakoni bakule lho piye iki sengkuni tahu jawab kula yo ngoten. Oh wis entek pun ora turah mboten. Lah terus maju matane Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesa sampean ngomong ya lerang-lerung wae Petruk dhewe mlacak ora. Dir, nun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu-klungsu nek edu man. Mang minggir Petro ajare. Le rodo abot ning rapopo. Petro, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit-jurit cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane kuwi aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Wanting ting. Jotos-tos. Wanting jotos. Ciwit pangeting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asondol dia, orang popo tak antem dia lo. Aku disautnya ini lo, bandeng. Orang toyo, orang kuat dek kok. Harem balas ya aku. Harem balas orang. Orang kuat dek kok tidak ada harem balas orang. Kira kira aku nek orang Melayu neng ngersaning Doronto Seno, orang jaluk sak biantu Doronto Seno kalah kok. Kono saya gelem bantu eh, ditangisi. Oboya disambat.
apa Ndoro Sinar Tegel karang kadempel di biyuki batang soto karo soto kulawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Ana mangkat ngono. Gus Darata Sena Kedrawasan ken. Boten bantu kali kula kali Petro karang kacempel bumi aku saudara ora lagi sak jeki urip iki aku weruh kowe nangis nang boten kepeksa boten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambemu delok tok kon ngopo kula wong ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak ngerti apa? Aman belani kula. Mo. Nah aku tuh mandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Ngongkai Pak Diku. Terus aku ngapusi karo aku, ada? Ngapusi masalah apa? Aku mau wis goroh karo kakang karo kanca karo kakang Torjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para sarta Kurawa. Ning ra rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula gareng kalih Petro. Kali karang kademel buat najeng mang belani. Rasa ndak tahu apa sih aku belani. Kuno ni mian niku kulino ngapusi arah por satrioning sambil niku kulino ngapusi. Lambimu, lambimu juga. Tak cocok lu. Omong-omongan apa-apa kok ngunek ke belani lambini itu. Abi saya kok konbi. Kulo diwangi. Aku ngiwangi kowe gelem. Nenek pancen kowe wani tenan kowe maju. Mungso Pak Di Dursasana. Aku wes maju. Kalah. Pesan teman-teman. Wes, wah iki mau ana pit. HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke omonge. Ya ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wes sampe wae nyenengke tenan kene. Nyenengke tenan sampean ku jan. Wuh, gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wes tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Hmm. Carane? Ayo mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong didaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gege mon. Moh. Ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh. Pak Di Dursasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya
Pinayu ing asepi Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, opo? Penteng ndero? Wis. Nek panas asine drop kowe, Gus. Leng aku nyok. Nyok cengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tre. Geleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wis dan mayit po, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang. Sarean nih. Heeh, ora neng kono kok ndak kuwarat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitan ya, Truk. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Werna-werna. Jedol ah. Wah, wah ngeleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh. Kula dinapa-nampake ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, baterene dobel, Truk. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenang-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, he he he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk, gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku neng kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambil bledek mboten? Ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah, ayo. Krungu lho aku. Ih kowe, Gong, Gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngantel ora. Wis nggowo pemenan pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep tolong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, Truk. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis, gowo bel. Gowo bel piye? Teng klinding. Turun, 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 turun. Sip pokoke. Nek arah kurang golek untuk ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi, Gong. Ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya ngayuh jan iki apike ngri kene iki suwuk sak nggon-nggon gelem.
jak mandek sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso napa ngono? Yo mengerti, Pedro. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong-Bagong dadi ampuh. Kulo dangslupi, Dik. Dangslupi piye? Awake sampean mbuh awak kula. Blup ngono. Ben kulo iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis, ora ngene iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi. Iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Mangar raine sajae mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna dersa kowe mau ngajar aku banteng teng jotos jos banteng jotos jiwit kempal bengkal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwane karo Bagong, krakon lho. Lho. Ati iblis moter, weh, ada putus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong ngopo? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadangno to kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, adalah tembres dening aku kowe. Sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong! Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Mimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe kutuk apa kowe, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, wow, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni ade aku celana. Aku kapok. Ayo.
Ere mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Dek. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asem iku ngemot pestisida. Ora. Kok disidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro. Tro. Kowe rasa Kang Slupan iki hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranyas ora. Kowe nantang aku wae kowe salahe. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya. Aku yo ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lena main wae timblis dening aku kowe. Eh do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Raung. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke ya, Kang, yo. Aja nganti ana sing sisa ning karang ngadempel. Ayo, yayi tak derekake. Mundur nih, mundur. Koten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ong Trisunya Purnomo Sasi ong Siwo Semar eko lo karang kadempel wis katon lentrem ya wo karang kadempel wis katon lentrem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur kula ajeng nyuwun tulung njaluk tulung piye Siwana Yantaka gandheng kula niku butuh mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman Siwa Semar bakal paring dawuh apa kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka loro pustaka jamus miang jimat klimasada angka tiganipun Kiai Nenggala
Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awake dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep meleksanani. Siwa Semar. Kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndorowati. Nyuwun ngambil senjata cakra saka ngarsane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo. Tenan saestu lho. Yo. Nek enten apa-apa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Sami ali Ndara Garkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung? Aku wani nanggung. Siwa Semar. Iya. Syukur, syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku. Mengko nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampean wis saguh. Mudane niku rawuh dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit. Aku nyuwun pamit. Aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, ngatos-atos, Ndara. Puspitorum Yeah.
Sang dia potomo Sukmo no madin lho baik ono sasmintan ingsun jagat wasesane Ubadara gawe kaget ora pangling kaya majaku pring gondani tetuku ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atamu Indrawati nggir Gatotkaca padha kanthi harja sapratamu ning kedaton Raja Indrawati nggir tetuku dan sampeyan ingkang kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra ing pring gondani wa kebarengku ingkang putra ngaturaken sembah semoga ing pangabektiipun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu Indrawati wis nata makarya bombong penggalih wakmu Indrawati ora liwat pangestu ning wakmu tampan ana lho pundi nggo jimat paribe daya ana ing kasantosan nggir kasih kecok manggen dengan ing lenggah angger Gatotkaca paman garpa ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecaken lenggahipun nggir ingin ngabding Widoro Kandang Siwopati Udawa inggih kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wopati iki kula tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabodran damarsasi gitu anawung wigati sowanmu ning Praja Indrawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka purwa madya lan musanane samendhang aja ngantur ing ngarembit aturna marang awakmu ing Indrawati wale-wale pun opo istri pun suwani pun ingkang putra ing peringgondani pun Gatotkaca menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika ugi danes lah banjur sapa ing ngutus karawan sira kula petuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan oh nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika inggalo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka Indrawati ingkang nami inggih menika pun Senjata Cakra
Mila sawanipun ingkang putra ing pringgo daning sanipun Kanjeng Prabu Durawati wonten suka lelaning penggalih paduka Prabu maring ora ngambil pusaka senjata cakra badhe kula boyong wonten karang kadempel wa Prabu Duraka. Kagatri sangka pirang ngurinangkul kinampet gambet dosang reknaning bawono ngong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ngong ya toger kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbanging wakmu Indrawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra apa anggap pusaka senjata cakra kuwi pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingin ora kuat kesar to ingin ora sak timbang sak bobot kan kekuatan yang senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula kang saka kuwi Gatotkaca kowe baliyo nyangkarang gandempel matura marang kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kusik to lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka senjata cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati kula mboten badhe owel badhe kula ikrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo wakmu Ndarawati nyuwun pamapunten paripaksa kula wantun. Sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu wantun kaliyan Kangwa Ndarawati kula ingkang mboten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati, kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaning garwa ruji. Ora sah gogat gunung sing tanpa guna. Apa dianggap Gatotkaca wedi karo paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan. Kula aturi merdal jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dhelaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak rampungane dhewe. Ora, Bu. Angger Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang emutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca. Wonten timbalan. Yang ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndarawati sing tawedene apane tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang sagu nah nyatanipun mboten kasembatan boyong senjata cakra luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku. Sanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah,
tiwas kene ngampet-ambegan. Sami, sami nggih, kula yo ngampet-ambegan. Kula ngampet sedayanipun nggih. Tagrone arti tamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahke. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Bodrono aku ngerti Gatukaca. Nggih menapa patukon dadak paring dawuh ing kados mekaten. Lah mong tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Lha jebule sih antep isih manggon ning atine anakku lanang pringgondani. Matur sembah nuwun neng ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Lha iki. Aku tak jampange saka kadoan. Ana lakon apa sing bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggunan praja. Kula mboten nderek ora sah. Mbok kula nderek ora sah kowe ning tunggu praja wae. Oh iya, wis tak dawuh. Kula nderek ora sah. Kula ngedram sae. Ora sah, ora sah. Wis nang kono wae. Iya, wis tak dawuh. Ayo gak kon suwi kula nderekaken. Yeah.
Miat langening kalang bana gelar bandahan muncar Tinon Lir kekonang sorem sorot etan badan Om Om Werkudara baru kakang kuwi apa dene sira Yayi Arjuna wonten maring dawuh Koko Prabu nggonipun kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang Gusti napa dening Puntadewa sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa Yayi lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan wondene kanugrahan mau kang aran Wahyu katentreman parandene pun kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawiga lahir lan batin ing pun kakang nggone gayuh kelawan tumuruning kanugrahan apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa pinanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa dene nganti wektu dina iki pun kakang ora gumregah kelawan rasaning pun kakang nggone gayuh kanugrahan wujud Wahyu katentreman mau Dimas Haryo Werkudara niat langeneng kalanggiwan agar pandang moncar ong tinonir kekonang surm sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng dangu sampe mbal wacana kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring randu gumbala Bambang Antasena karya cinak sangya para Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon cuma awur-awur warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula wer panriting turanggo esti gawe kaget ora pangling anakku Antasena ingkang sowan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing amarta ya Pakde sewu-sewu kalepang kaluputane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakde ora dadi ngopo nggir apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone rasowan ana ngarsaning wakmu ing amarta matur nesaning Pakde sewu luput nyuwun pangaksama dadene kawuning anek nalika sepon aku mapan ana ing Karang Kadempel napa timbalane kakekne Semar kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tu medhaking Wahyu nalika semono kakek Semar duwe penjongko yen to ingkang nampa ya kuwi pundhenku para Pandhawa
nanging kakane Semar paring dawuh karo aku, wo yen to syarat swara tu medhaing kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sodo. Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sodo. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut Jamus kelima sodo sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye? Midhanget dateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula Punantasena. Gajihna bilanggen paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten. Sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lire kepiye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mangkono? Punantasena matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat sono pustaka Jamus Miang Jimat kelima sodo. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati Pekasan Antasena dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten amendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden mboten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapatun. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dhawuh. Candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Nono ngestaken dhawuh nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu. Mangoslam yung ambrang kati karunaning kaswase yan aneng margo memalat kung dosang gondo astrahat mojo bayi ora ngerti toto kromo kudune kowe tau tati nompo ceritane wong tuamu Jodipati yan pustaka Jamus kelima sodo kowe tutup pustaka bain-bain teko kowe arep boyong pusaka mulabi karo kakekmu Semar karo Depol derajating ponokawan. Sik, Pak. Bapak gadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujudi apa dadi panyuwune kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sodo sing tembung nyuwun ngambil ki mung nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Ning nek bapak
gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok dasmu. Tak deplok ngendi? Kaya aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nyuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakene Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakene Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki? Doh nyono, cerak nyono, padha mestani Pandhawa iki ora ngerti males kabesiane karo kakene Semar. Kakang Mas. Bro, nyuwun pangapunten. Wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang Mas kinten ngendhakaken kamurkanipun. Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsa. Sedaya saged rinembak jernyatanipun ingkang dipun rembak madaning pasiwakan ngamarta kala wau babakan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana wae wadi. Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dhe, wis kulina. Ora kudoro. Oh. Antasena kuwi ora luput kok mbok tendang nganti kontal saka Ndatulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluk ngapura karo Antasena. Rasudi. Wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak orang jaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka jamus lima sada. Boyongan marang karang kadempel, aku sak kulawarga bakal suwan marang Kakang Semar. Yo, ngaturake panuwun, Pak Dhe.
miat langan ninggalan gawan alarawan dan moncar tinon lera kekonang sorong sorotetan badan jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Mboro iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi naga Bagindo Mararjo Saprabamu iwoh tansah pinangane kawit dadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra kepareng kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat Pangestu ning wakmu ing Mandura tampan ono lho mendi nggo jimat paripindayan ning kasantosan ana wigati apa kula apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu ih wale-wale menapa saking pribadi kula piyambak menika sanes saha dipunutus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten lho la sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Lajeng Mandura mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya oh wale-wale menapa Kiai Semar menika dados lantaran ing tumuruning kanugrahan dinten sak mangke namung wanter nanti hari pun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggen ingin pun badhe maringaken kanugrahan dateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat trananipun syarat tranane apa ingkang putra ing jangkar bumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura inggih menika Kiai Nenggala Wah Prabu Baladewa Gunjang Kancing Langit Kelap-kelapaton Lerkin Sanging Risang Mawe Gandrung Ing wonten so, wonten timbalan kaya jeneng tangi marang kamurkane wong tuwa hmm? Kaya ngerti ora? Yen pusaka Kiai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan kuwi dudu pusaka yang bisa disilih dening sapa-sapa wae. Nanging kuwi pusaka mapan ana nganggane ngwakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun mapunten, Bu. Nadyan kathah. Kathah mengdika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mapunten paribaksa kula ingkang tah ngiri meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu piye sene pe cocobang cocobang mawi ngawenges kumejot padoning latri netra kocak netra kocak ngundaran diridep nyo mangolon coko ontor so punten timbalan apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo narsing ganep kowe ngerti ora aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna tegese aku kuwi wong tuamu aku kadange tuwa bapakmu jadi pati tegese aku kuwi wong tuamu Mandura lha kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala apa kira-kira kowe wani karo Baladewa ayo li binatang manusia yang jajalan hati iblis lanak menungso rata tangan bah
bayi wingi sore wani ngadeg jejeg ana ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa jleh nyawang kecakan kowe. Dan gue anaknya berkudoro karena gue anaknya berkudoro yang pancen kelakuanmu kalau yang ada kurang wajib ke diwenei pangapura gue wani karo wakun Manduro gue wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa gue jelainnya wang gelarik jaket esmen rembulan waduh panuswaning jajaran ngantem dodo sesek nganti aku tiba wah untur jo pancen prawira yudha nom-noman sekti kalintang jaya ning brak ning apa kira-kira kowe kuat adahi Kyai Nenggala wah gretel Nenggala mbuh dadi ora perkara bapakmu kuwi tulurku Kaka Prabu Baladewa Kresna inggih ora tok penggak modar bocah kuwi sampun to wong padha karo merang tangan landesan dengkul menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak ningkatanipun kontur jawani karo pun kakang inggih mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon mboten dipun paringaken Nenggala ya ora bisa pisah karo Baladewa kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapure tedhak wonten ing Karang Kadempel Kaka Prabu Koden merayetno semuriris semuriris seko balik titioni gondoyoni hing kakang Semar kulo karepmu piye to kakang lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Kaka Prabu Baladewa kakang Semar kepiye munggo kersane kakang Nayantaka kakang Semar kepiye munggo kersaning Kakang Semar wah dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liyane mangger yen to kula mboten ajeng damel dolanan ning iki pancen niat kula mergi
kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan ing nyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami preso bilih kula menika dados lantaran tumedhak ing kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula nduwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliyo ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mong syaraté kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur, kok arep ngrawuhake para priyagung-priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ning Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusaka sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kalih ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning sing sami lenggah wonten ing papan mriki ndara. Sampean weruh to? Mak biar. Cloro-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungso. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tukang andum kabagyan. Yo, Kakang Suman aku ngaturake panuwun tentang tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumanding Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda, waton tasih caket kaning teng rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Pendhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu kadhep Semar. Dulu opo? Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe peparanging Duryudana. Wah! Thank you.
ngodangi jagat tumungo-mungo paneng sapu caing bukir marbak bangso merat kena soroting surya mekolan gunung gunung ngece ngece karang pun tua nih ya penyakitnya meng batuk wayu pun tinamping ke ngerokok ya Semar mugi-mugi anjararono katen termaning negari ngamarto dayaning wayu anjararono tentreming papan meriki saki wotenganipun ayom ayom tentrem lireng sambi kolo durga mendak kolo sirno purnaning gati kula minangka wakiling kanca-kancan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndonga dadekke perkara. Oh ya wis sak karepmu, sak karepmu. Sak penakmu, sak penakmu. Antasena kowe slamet. Pangestune Simbah slamet tekaku. Aku ngaturke begyu katur ya, Mbak. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana Antasena, tak gegem dadi aku jimat. Wis anggeni Madurarjo.
Siwa ngawongga slamet tekaku, wah aku matur ki bektiku katur ya, wah. Iya ya tak tampa, cah bagus pangestuku tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha slamet. Pakde Karno, slamet tekaku, Pakde. Aku matur ki bektiku katur ya, Pakde. Iya ya tak tampa, pangestune awakmu ngawongga tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Bisa geni. Ana apa, wah? Ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan. Lho. Lah kok dadi Siwa Ngestina tambuh perkara iki? Aku tak takon karo Siwa Ngestina, apa wis nampa nawala ingkang daturake marang Siwa? Yo, wis tak tampa. Lah, tegese wis ana tulisan ingkang dak tulis ana ing jroning nawala, yen to pitung dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngestina, tumuli aku sowan ana negara Ngestina. Lah mongko iki tak anteni nganti pitung dina, kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngestina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngestina kang wigati nanjihake kelawan nawala sing tak aturake marang Siwa Ngestina. Aku nyuwun dawuh. Ngestina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake, nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung ngruh senopati, senopati Ngestina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuk ing perang, pemancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku mah nek mung cilik-cilikan. Aku yo tak nyamertake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhegani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang. Heeh, wis ngono wae rasaku ki ana omong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya radong, aku ya mung sok nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngestina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane neng kene sisan. Lho. Aja neng kene neng alun-alun. Oh ya, neng alun-alun. Wis ngono wae, Gusik. Aku tak takon karo kuwi. Kuwi gatine apa teko kuwi njaluk negara Ngestina? Lho. Meng bakal tak aturake marang pepundhen Pandhawa. Kena ngopo wujude negara Ngestina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarene piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen ton nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ana ing kasuwargan. Ning ngarepa duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal bedugal, watake angkara budine candala, kuwi arepa wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku kuwi ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kelawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngestina, gajeke cerita sing tak tampa, Ngestina kuwi darbeke kepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngestina, Ngestina dilintir keprabone dening Siwa Ngestina. Ngono ta critane? Bawan, wonten dawuh. Kok dados wisan geni ngertos cariyosipun. Dek, sapa ta sing nyebar-nyebar iki? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan nang ning Karang Kadempel, mesti dijak jagongan karo panakawan diceritani babakan negara Ngestina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enten sing kagungan kuwi Yang Pandhu. Ya mung nalika semana Yang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawa perintah negara Ngestina tumuli dibanjut dening para Jawata merga Yang Pandhu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngestina dititipke dening Yang Destarata. Ning mangune Yang Destarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa
supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wo? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Wolah dalah. Ah, critane ngono kuwi mulo. Gandeng negara iki darbe ing pepunden Pandhawa, tak suwun. Tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe Bebodra. Aja gampang sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi Nalendra, sing pancen Nalendra sing berbudi bawa leksana, tur kuncara anjayeng bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani bedah negara mboyong putri bondo ratu. Kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki Bebodra dhewe, nek iso ki bedah negara, nek cara aku ngono. Ya Kakang Ngantosena ya. Heeh, heeh, ni bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku rak mengku jotosan to. Lah iya, aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku iki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune ceket-ceket entuk ora Pak Di, nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Saiki jam piro? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono e rampung. Antasena? Piye? Mbok sareh to, Nger, cah bagus. Putuku cah bagus sareh yo. Nulak to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sok kesusu, aja sok nuruti karo bramantyaning kakung ing kaduk kepanasan. Kuwi ora prayoga ya, Antasena. Yo. Tak sabar, nek ora iso sabar mbuh lho iki engko. Wis gage wa. Paringa pangandikan. Pamantos pundi? Nuwun sewu, Nger, kula sampun gembrobyos. Kula sampun mboten saged matur sampun ngantos dangu kaliyan kula. Wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajaipun mboten saged dipun ndakaken, Nger, kula sumanggaaken, Nger, anak Prabu. Caca muntap lir kenetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon coko wadahanani rombranang ing ong ong wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng wisang geni ojo kaget aku ingin bakal paring mangsulan kelawan kowe lulu iki sopo meneh iki mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene lha kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban ditepungake wae aku brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina peparap begawan Manik Maninten lah dalah Manik Maninten iya pancen ngono Kakang Antasena piye sajake Ngastina wis ngurung jago ora sawedi tuwekan kaya ajar mesti dele-dele. Wis rasa wedi tandangi. Mengkene ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena? Wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung. Bingung kenganglangan penggalihe, kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik? Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina kowe iki wong jaban rangkah, kowe ora ngerti perkara iki sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darpe wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang dlangap-dlangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu metebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina kok sik kowe aja waton ngawuh gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kok aku nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa.
tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina mergo aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong Jaban Rangkah, kowe iki wong Delok. Kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Kok njur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Ntar ngapa ora kowe? Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning mati. Walah dalah, Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu jaba, kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu jaba cokokan bebangal kowe. Iso gembrobyos awakku lho Nggir. Wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lho le kene mung diamo Wisanggeni do pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Mangka Wisanggeni menika bayi wingi sore. Ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug materi Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing dilacon, endi Pandhawa sing dinaiki, dinaiki supaya tekaning pati. Akhirnya tekaning Wisanggeni kok dek pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih, Kakang Duno perbawane gede tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Soka 5. Nggih. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Soka 5. Ora ana sing tiru wong liya. Apa kekendelane Wisanggeni niku tiru bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Ning nek sing branyak, sing ngagal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Depati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten nonton. Kula niku nduwe gegayuhan urip ana ngalam Padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maring kadidane Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pasti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi kok rasa ra iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita mergane dadak momong satama. Kok iso momong satama? Sakdereke niku kula lali critane Dewate. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya mergo saka kelakuan sampeyan. Wong niku mengkari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampeyan. Jaman sampeyan dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampeyan ora gelem. Malah sampeyan nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelipat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa.
sampean ora iso nyabrang bengawan terus nganti rabi karo jaran kita. Niku lho lakon sampean niku mergo sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngaten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kahanane ning dhuwur segara sepi ning ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya isa anane wae. Niku Depate. Nggih, nggih. Paman Haryo. Wonten dawuh Bawatuna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Nyai. Kula aturi ngetapaken para sata Kurawa iso ora iso wisanggeni kudu minggat. Yen wisanggeni ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe kejalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Inggih nggih nyuwun pamit madhal pasilan. Kakang Prabu Karna. Nuwun pamunten Nyai sak gedhakan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Wisanggeni menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi semban kula. Pundi anggenipun badhe kula mbantu? Menawi kula mbantu paduka Yai Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing boten saged tresna kan maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhatemipun wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna mila kula nuwun pamunten menawi sagedhakan menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih, kula sepanggaken. Mboten dados menapa. Nanging Bapa Durna, wonten dawuh, Ger. Kula suwun paduka sampun ngiklasaken para sata Kurawa. Nak nan nggih. Kula atriwi damel srana nyingkiraken wisanggeni. Oh nggih. Bantu kalian bapa menembahan manik-maninten. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Paman Haryo, wonten dawuh. Bubarno kang padha sepo ingsun kundur ngedhatun. Kawula nuwun parmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman ploso jenar. Oto. Mbos paripurna sabdaning Sang Nata, arsa kundur ngedhatun. Nalika semanten jeluk saking dampar kuna kenapit gantaran gading. Kadhirangan sang garing purumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngambil pancaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata nganti kaya temanten binayang bayang saking kasuwargan jati. Thank you.
cara mbiyen meneh nak. Iya. Ya kadang kala pancen kudu dinehi sing kaya ngene iki mengko ndak. Ki mesti bintang tamune iki. Iya. Ngono ya, Mak. Iki aku lagi iki ana walikan jagat ya iki nak. Iya. Bintang tamune iki biasane karo sempritan wedi kok iki malah dikawal sempritan. Iya, ya ora apa-apa. Di semprit mergo digropyok. Lah iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene awake dhewe tinimbalan dening penjane Bapak Jumakir. Ya kuwi wakil rakyat ana ing DPRD Kabupaten Bantul sing iki pancen ya tasakuran ya kuwi paring hiburan kagem para warga masyarakate ya sing wis kepareng menganu mbiyen kala semono bantu kalawan penjane Bapak Jumakir saehingga bisa iso manu minangka dadi wakil rakyat meneh lan kepilih periode 2019 lan 2024. Iya, maturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Lan ora lali iki uga gebyar budaya sing dilakoni bengi iki kejaba tasakuran uga ingkang wigati, Nak. Iya, ana meneh. Ya kuwi jebul iki ngancik panjenengane Pak Jumakir nggone mangun bali wisma utawa mangun bebrayan karo Bu Jumakir ngancik ulang tahun ing kaping 21 tahun. Waduh. Pinaringan putra utawa putri telu cacahe ya muga-muga langgeng sakinah mawaddah warahmah jane ngenteni patang tahun meneh ngono kawin perak. Ya. Mengko ngenteni selawe tahun meneh tekan 50 tahun kuwi kawin emas. Ya ngono ya, Mak. Iya. Ning ya ora apa-apa setiap perkawinan di syukuri ngene iki ya apik-apik wae nok. Ya, ya pancen bener. Heeh. Mula bengi iki nimbali karo awake dhewe panjenengane Pak Jumakir. Ya. Luar biasa panjenengane pancen ya. Nyatane kepilih meneh iki ya pancen wakil rakyat sing ditresnani karo rakyate. Lah iya. Ana ing kembaran kene kasihan karo eneng sedayu kono. Lah sedayu iki termasuk apa jenenge iki omahe awake dhewe sing sedayu kono. Wo ngono ya, Mak. Iya. Aku mbiyen ya tim suksese. Wo. Entuk swara loro. Kok tak ajar lho kowe ora. Bojoku ro aku. Lah iya. Lah aku nang kono iki kudu penduduk asli kok ya. Ya wis pokoke anggere Pak Jumakir nyalon iki aku ping wajib apa jenenge iki ndongaake lan dilalah. Aku ndongake ya kabul panjenengane ya dadi meneh. Alhamdulillah saiki diundang meneh. Ya matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Kejaba saka kuwi ya nek gandeng iki cedhak karo daleme pepundhenku sing lagi wae cinandhe ngawiya jinempone ing angin panjenengane Raka Mas Jaduk ya nderek Bila Sungkawa. Ya. Muga-muga tinampa ngersaning Gusti Maha Suci. Amin. Sing diapura supaya kaluputane ditampa sedaya amal kesae ka kabecikane ya, Nak. Ya, panjen ya bener ngono, Mak. Heeh. Ayo. Seneng-seneng, Nak. Suka-suka pari suka. Ya, Ki Pak Jumakir saka seneng-senenge ngrawuhke menungso salah kedaden loro cacahe. Menungso salah kedaden. Mbak Mimin karo Mbak Apri. Ya. Ado-ado saka Klaten dirawuhke mrene ingkang wigatos kaya nglipur penggaling para lenggah. Monggo. Mbak Mimin, Mbak Apri dipun hibur para masyarakat kembaran mriki. Ya. Klintong-klintong nombak andong ngebel klingklong. Klintong. Bintang tamune iki Mbak Mimin, Mbak Apri. Iya, penonton akeh ya, Mak. Akeh rumah saku. Mbok yo ndelok ning ngarep iki malah werna-werna.
Iya. Nggih benten kemasanipun to, Mbak Limbu. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Mimin sampun kemarang rawuh. Semanten ugi kula Bombong mongkok nderekaken panjenengan ugi sakit sowan silaturahim Bapak Jumakir. Sembah nuwun ingkang kala wingi wonten daleme Mas Anton mboten sakit sowan. Lha ngapa ta kowe kalek? Jenenge alangan wong wedok bulanan, Mbak. Jadi aku nak dipeksa fisiknya ra urung lho golek duit yo baku ning fisik aja ngantek dilalekke dilewati. Awak ming bulanane kok ora menyang iki lho. Lah bulanan kok metune ndut iki rak yo rak kowe iki tak yo. Orang ngono ning aku seneng nih ya campur sedih. Lah nyapa? Seneng mergo saged sowan ketemu sedulur-sedulur kembaran mriki. Nggih. Ning sedihku ki Pak Jumakir ki ora iso. Ora iso ngomong. Ora iso ngomong rasane seniman. Eh lah nyapa? Bengi ki acarane telu lho. Telu ki apa wae? Siji. Heeh. Ulang tahun pernikahan ulang tahun yang pernikahan. Ke-21. Nomor loro tasakuran awet dipercaya dening masyarakat dening rakyat dadi anggota dewan ingkang kaping 3. Sing nomor 3 gelar budaya. Nggih. Lah apa mewayangan kudune rak ping 3 kok diringkes dadi siji niku rak ya panjenengan rak ya. Jenenge golek pengiritan apa pripun apa pripun ngoten lho. Sampeyan nek takon piyaine nang ngisor Pak Jumakir teng ngisor sampean takon teng dhuwur ya ora. Ya prayogene nek menurutku lho Pri, men diklarifikasi ndak darani aku ki ngentho-entho ngutak-atik sing ra perlu. Pak Jumakir diatur munggah panggung lah. Nek aku ngono kuwi ra apa-apa. Pak Jumakir. Dadi men diklarifikasi beliau sendiri. Kok iso acara teluk diringkes dadi siji lah padake aku kira butuh duit ngono apa piye. Rumah kene ya butuh. Ya, daturi tindak kene Pak Jumakir. Monggo Pak Jumakir. Tunduk, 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 tunduk. Monggo monggo Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Buru-buru Pak Lewis. Semakin kalian prihatin sampun nenggo rawuh panjenengan wonten saeringing redi calering mriki. Iki mbok yo sampean ora wisuh wedi. Lah kalau kok kaya didilati kirik lho jenengan iki kok wedi. Apa iki najis mugo langgo ngono kok kok yo kesakit ngono. Nek ngerti wong wedok tenan ngono lak yo repot. Nek wong lanang lak yo bojone ra. Mboten napa-napa. Ibu aku ngendika ra apa-apa Mbak Min kok bapak iki godanen. Godan imane kuat tenan apa ora nggo percobaan kowe sik ngaten. Mergo ibu lah nek kula apa ora tok mandat saka ibu apa tekan wani ati kula mboten tahu kula. Lah nek tuke kowe yo genah kuat lho ora kena digunakke kowe kok arep apa. Mbak, kula jendalu Bapak. Nggih, kula jendalu Mbak Mimi, Mbak Apri. Jendalu Pak Jumakir. Aku ki nek selunas ngono ki hawane terus mung golek imbuh wae. Ora sembrono ah Pak Jumakir ki wis anu ngene ki wis dono rasa. Dono rasa. Kagem para lenggah, kagem para rawuh ki dono rasa. Wis diundang ra gelem nangkat. Syukur kowe. Di mau Mas Anton, Mas Anton iki Mas Anton wingi ra gelem mangkat. Kalau wingi Kang ngasto Pak geter kowe nang ndi kowe? Nggih Pak geter nggih alasane napa werna-werna nggih. Alasane kok weduse mati siji rak ya. Lah nek kowe nang mikir nyun sewu nek di April niku rak mung mikir sak jurusan. Penting dandan cantik munggah panggung, say hello kemayu kental kentil kental kentil lah nek kula. Kula nek gawean omah rung rampung arep munggah panggung rasane ra tegel. Lah piye to kowe iki? Lah piye to agek dandan wayahe mangkat anake njuk ngombe ya wis tak ombeni sik. Mbok ombeni para mah klenger. Wis buka lawang lanjut. Anake ngombe kene. Pundi? Anake ngombe. Wayah buka lawang ajeng mangkat. Eh ya Allah, jangane lali rung diinget nek sesuk nggo sarapan bapakne bocah-bocah pripun lho wong wedoke pikirane ngoten iku to. Eh jelas wis mlangkah rong jange bapakne jawil ngejak nyang sik. Alah iya aku ya ngono terus. Ya wis dadi malah wong ayane kok banget terus dadi ngerti-ngerti kok bacute tekan jam 1. Pak Dalang nek wis lunas ngene iki ya. Ning panjen sampean lho ora ngalem lho Pak Jumakir. Ini arep Mbak Mimin seperti ini itu otaknya cerdas. Ya panjenengan iki nuwun sewu. Saya itu mengamati beberapa kali
pementasan Mbak Mimin ki ora tau iso padha, mesti ada saja yang lain lah kuwi sing angel teng riku niku. Pun sampean mboten sang ngalem banci, sampean matur nuwun karo anu napa jenenge rakyat sing pemilih sampean. Sampean malah mikir banci DPR kok mikir banci. Monggo Pak E. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Wakil Ketua DPRD Bantul Pak Subhan, yang saya hormati Mas Agus Salim, ini juga teman kita di kantor anggota DPRD. Ada Pak Sekwan yang diwakili Pak Bambang, ada di Rumah Sakit Panembahan Senopati Mas Agus Budi, ada Pak BBPD Pak Dwi yang sering mengundang Pak Dalang tuh nih kok Pak. Nggih, wonten lho. Wonten nika napa? Nggih. Ingkang kersa mriku. Oh, nggih. Kan itu. Yang saya hormati Pak Kapolsek dan Ramil, yang saya hormati Pak Lurah yang hadir pada malam hari ini, ada Lurah Bangun Jiwo dan juga Ngesti Arjo, Taman Tirto hadir, dan juga yang saya hormati Bapak-bapak Dukuh, yang saya hormati Bapak Ibu hadirin yang hadir pada malam hari ini, dan yang kita banggakan keluarga besar Jumagir Center di Kasihan Sedayu. Marilah untuk yang pertama kali kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini alhamdulillah telah melimpahkan rahmat serta hidayahnya kepada kita semua, sehingga kita dapat bersilaturahmi di tempat ini dengan keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Amin. Amin. Alhamdulillah. Amin. Tak lupa salawat dan salam mudah-mudahan tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, dan nantinya sampai kepada kita semua sebagai pengguna sampai di akhir zaman. Amin. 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 Yang pertama kami mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat di RT 05 yang mana pada malam hari ini telah menjadi tuan rumah ataupun panitia dalam kegiatan gelar budaya dan juga memperingati ataupun tasyakuran ulang tahun pernikahan kita yang ke-21. Dan juga terima kasih kepada teman-teman Jumagir Center yang mana telah mendampingi kita mulai tahun 2009 sampai 2014 sampai 2019, dan pada tahun ini juga 2019-2024 ini kami masih bisa mewakili sebagai wakil dari Bapak Ibu di Kabupaten Bantul ini. Insya Allah Jumagir akan selalu bersama-sama dengan masyarakat di Kabupaten Bantul. Amin. Jumagir akan berjuang selalu kepada untuk kebaikan Bantul ke depan. Dan juga Pak Dalang, dulu juga kita pernah tahun lalu di Pak barengan syukuran di mana Pak Lurah Ngewotan itu juga sebenarnya pas dari ulang tahun kita. Wow. Jadi setiap tahun kita pasti di tanggal 18, 19 ataupun 20 pasti kita ngaturi Pak Dalang, walaupun nanti tempatnya kita pun juga tidak tahu di mana kan gitu. Okay. Dilukir. Dilukir nanti siapa masyarakat yang mau meminta. Insya Allah tahun depan kita juga akan tak pastikan, tak apa memang mau dicatat pun boleh 18 November monggo Pak Sino 2020, nanti tinggal kita di mana tempat masyarakat mau kegiatan wayangan, insya Allah kita akan selalu nguri-uri kebudayaan ini. Yeah. Karena bagi kita tanggung jawab nguri-uri kebudayaan di Kabupaten Bantul ini adalah tanggung jawab kita bersama pemerintah dan juga seluruh warga masyarakat di Kabupaten Bantul. Terima kasih juga kami ucapkan kepada teman-teman Paksi Kraton, kepada teman-teman PBKS Senomania yang pada malam hari ini telah hadir memenuhi di kembaran Taman Tirto Kasihan Bantul ini. Saya kira itu Pak Seno dan teman-teman yang kita haturkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Titip Pak Jumagir. Titip sampean kan wakil rakyat. Ye, siap. Kancane kanu rencang-rencang penjenengan yo akeh. Saya hanya titip tanggal 7 November itu hari wayang nasional. Monggo panjenengan dipenggalihke, harus ada pementasan. Harus ada pementasan. Siap. Siap. Ya. Niku hari wayang nasional. Soalnya wingi kok sepi-sepi, ndak apa-apa karena baru pertama. Besok lalu tahun depan 7 November itu harus ada pementasan di setiap kabupaten. Menika tanggung jawabipun pekerja seni kados kula supados anginipun Bapak Jokowi mengesahkan hari wayang itu tidak sia-sia. Yo, ngono ya, Mak. Malah sekalian Pak Seno nyuwun ngapunten. Kemarin juga kita sebenarnya mau hadir di tempat Pak Seno pas kegiatan hari wayang. Hari wayang itu, cuman kita pas barengan ada kegiatan
peningkatan kapasitas anggota DPRD. Jadi kita nyuwun ngapunten saestu, pas hari itu kita tidak bisa hadir, padahal kita juga sudah menyampaikan kepada teman-teman BWKS, kita minta maaf tidak bisa hadir di tempat jenengan pas pementasan itu. Mboten dados menapa, Pak. Ya wis pokoke kabeh lancar, nggih. Nggih. Kalian dipun fixaken, Pak, ingkang tanggal 7 November kalian 18 November karwane sisan, jenengan sing paring DP napa kula sing nitip persekot ngoten. Nah. Dados menika dados men kula ki ling le mikir ki tenanan ki tanggal ki 7 November karo 18 November niku pun kula mundur sisan, dadi kula lek golek utangan manci ki aku nyicil tenang ngoten lho. Nek mau niki rak nembe samar-samar to niku dereng didilke to niki critane lah. Lah isih tau bintang tamu apa ora? Lho, Mas aku sampean ki cicakane lanang ning cangkeme wedok. Lah kok pripun to lho? Lho sakniki padha men padha padange di awan di PHP ki wong wedok pun kulino lho. Padahal wong wedok iki nek wong lanang kudune lemuni ra ngono kuwi. Lah pripun? Niki mong PHP lho niki dereng padha mbok difixke ngoten lho. Lah isih taun ngarep oleh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah kira-kira kowe tekan ora taun ngarep ki kok. Yo aja main-main lho, prinek masalah umur. Lah jodoh pati rezeki. Yo bener jodoh pati rezeki nek masalah nyawa aja main-main lho. Iki dagelan-dagelan hebat wis santai ngono lho lek kowe iki kok lek. Macem-macem kowe lho. Mas Gareng Solo 3 dipundhut Mas Bagong Ambara wis Mas Gareng Rakasi wis sapa-sapa wis kowe dagelan iki jek anu lho. Ya sing gedhe pangapuramu. Banget aja main-main nek soal iya, iya. Wis ora wis. Kowe sedulurku nyambut gawe bendina lho. Ya me. Pak Seno karo aku ora tegelek karo kemeh ngene. Tak lindungi. Kowe yo sia-sia perlindungan. Oh, berarti jenengan yo bacing ndek Bang Silatan. Pak Jumaken. Wani yo tak gorok cengelmu kowe rene. Nyapa kok nggo dolanan lho senengane kowe. Nek ketok iso nek aku mati kowe ra iso layat tok. Lah ngapa? Lah sik kowe. Nggih, matur nuwun Pak. Sembah nuwun Pak Sumadi. Ada permintaan dari teman-teman. Lagu nopo ketopraan, Mbak Amin? Ketoprak. Ketoprak. Penyanyi kan dakok nggih, Pak. Panjenengan ingkang ikan dados menapa? Kala wingi pun ketoprakan ta, Pak? Nggih, dalu lah niki lah. Mboten saged kula mboten melu ketoprak. Lah terus nyuwun apa? Ketoprak. Lah terus pripun? Ketoprakan ya mengko keri nek is lagu-lagu. Nggih. Alah, Pak Jumaken iki kok ndadak repot-repot lho nek ngaten kula rak pekewuh to, Pak? Pak. Rak engko ya Bapak Joko BPBD rak ya pekewuh ya nek ra ngono kuwi ya. Anu mengke disenengi. Estu nggih Pak Jumaken, saya titip ya itu di penggalih. Siap. 7 November itu nggih. Nggih. Apalah terserah asal gawe acara yang berhubungan dengan wayang itu sudah bagus sekali. Nggih. Oh nggih, siap. Nggih. Nanti kita bersama-sama di saling mengingatkan untuk kegiatan tanggal 7 November nggih. Nggih, leres Pak. Sembah nuwun Pak Jumaker. Nyicil ayam nek duwe punggawa. Sing wakil rakyat ngono. Atas-atas mandhapipun, Pak. Eh. Rumangsaku kok. Kowe iki arep nyulungi apa jaroke kok lem. Dikae pira kuwi? Ya, iki lek diritung. Oh, pira? Gangsal atus kok njur ngintik kowe biasane ning payu selawe kok. Anu Kang Mas menika kagem jaga kemawon. Jaga apa? Anu mito neloni aku nduk lho. Kowe kok rumah samu kok njur wetengmu tok gawe blendok-blendok iki. Men masyarakat percaya nek kowe meteng karo aku. Lah iki sekawan lho iki sampeyan gedene ya Allah. Eh serong sasi kas mitoni kok nduk. Tak gawane ya nduk. Ra jodo njaluk ya iki anu gawan bayi soale apa kuwi arep mati-mati iki gawan bayi. Nek lambene Sukimen ra tegel napa dit 500 ra tekan atine Mimin iki nggowo dit 500 gawan bayi. Cara ngidam. Mbo nek ngidam pelem kok biasa ngidam ki pelem kok ngidam duit ki bayine Pak piye kok. Sugih-sugih ya Nduk, sugih. Oh tole. Tole sugih. Upama ra sugih bondo ya sugih hati ya, sugih hati sugih sedulur. Iki ro suwe-suwe nang Gracia pakem kono. Ini ya Nduk. Mangkis tipe naturaken. Ngapa? Ngapa? Jodoh ngake Pak Jumaker. Mugi-mugi saged amanah lan ugi saged nulat menapa ingkang dados selama ini rumah tanggane Pak Jumaker bertahan ngantek 21 tahun. Nah, ngantek emas lho lek iki sana. Dilongkas emas 4 tahun kan. Perak dulu 25. Perak dulu terus emas. Nah, aku tembogo. Gembreng kowe iki ora tembogo. Bahasane mbok yo
aku kan ngene iki dhewe kok tembogo. Lah aku statusnya rung diakui kok. Nggih. Kapan dipublikasikan Mas Eno? Ngopo? Hubungan kita. Ben khalayak menika lho, saiki ngene, saiki nyun sewu. Niki kagem panjenengan lho ora kanggo aku. Nek aku ora masalah aku dadi apa Wonder Woman, aku dadi single parent kula ora masalah. Lho, Pak Sino dalangane wayangane hebat. Wayang hebat. Wah, kanca-kanca warga Laras hebat, dadi pemimpin hebat, nyatane iso ngrangkul semua. Penonton mulai dari anak-anak, dewasa, remaja, bapak-bapak kabeh dirangkul hebat. Ning kok ora sayang karo pacangane? Lho, rak dadi celo to, lho. Dadi kebaikan penjenengan yang 1000 kebaikan cemar mergo satu hal. Eh ya malah Pak Eno sesuk cemar no. Lah ngapa? Mosok Pak Eno dalang kondang bojone pelantangan, ngono rak ya piye to? Ora apa-apa nek temene sing sing rasake kono kok kowe sing protes. Ego sing iki tak priki. Lah ngapa? Aku durung tau ngrasake lho. Oh, lah ra sadar jenengan. Lho piye kakung pancen lho iki lho. Nek wong wedok arep ngrasake piye wong tak goleki ngendi-endi buntet kok. Selak karo batine to panjenengan menika lho. Panjenengan ngadeg pulih wong wedok iki ninggal tatu lho, Mas. Tune apa kok. Ada deh. Aku es gocek-gocek bacut ing konduk ya gocek-gocek parikan. Kalau menyerah rupane ya nek muni kemayut gocek-gocek parikan. Aku mbok sekali-kali yen ngalem kula babakan menapa ora babakan nek rupa paringe Gusti Allah. Lho iki mah wis dialem jenengan iki cerdas. Sampeyan iki pancen cerdas. Lho dua napa satu pasang ini sudah luar biasa. Sing siji pancen cantik, ayu. Sing setunggal sing siji duwe otak yang cerdas. Jadi chemistry sudah gatuk. Lho. Aku ngerti bacutane. Apa? Mimin ki cerdas, encere ning ngendas. Terus nanti sore anu encere ning kupinge kopok. Lambemu. Bacute ngono kuwi ardundake kok aku mudeng sadurunge iki. Bacute playune ning kono kamu mudeng. Ora mungkin kono ngalembono kok ngalembono tok. Ana maksud jeglongane, tak candaki. Wong ki mbok rasak suudon. Jarene sing mbok aturke kae kudu sing kusnudon. Kusnudon. Ora kena duwe panyongro elek karo wong liya. Lah iya. Berarti aku mau apa? Negatif thinking karo Pak Seno. Negatif, njaluk ngapura. Dadi di aku ndisi ya Allah. Njaluk ngapura kono. Laut iso dijajan nah. Atine menungso ora. Lah iya. Saka kono wae, saka kono wae. Kula sampun keladuk Mas Eno. Kula pun keladuk ternyata berburuk sangka kan panjenengan kok. Kula ngajari positif thinking, ngajani khusnudane kasunyatan kula mboten. Kula pun ngajari ngoten. Lho, sekrupmu brenjul. Iki dikandani ning ngomong nek dijak aja rewel kok rewel lha lho. Kok sik tak sapeh 3 jam sik ya. Njih Kang Mas. Panjenengan konsentrasi yang ini pun ngringgit kersanipun sae. Saya selalu support panjenengan saking wingking Kang Mas. Siap. Muga-muga sok bocah sehat. Amarga nek support saking metu semprot langsung tak cetok ndase. Kok kaya kok kaya cor-coran ya le, kaya labur. Ora apa-apa ki maksud e ngene lho. Putrane sesuk ki anu degdaya apa ora? Degdaya apa ora? Lho. Ya ben. Saiki apa? Awak metu saka pelantangan kok. Lho, sesuk iki metu ceprot. Nyopakne dulang langsung tak dulang semen. Ben ra iso omongan. Dulang semen damoni cangkeme. Langsung garing ra iso nangis. Lho kaya wis ngendi kae dia anu gaman apa-apa dikleboni kuat. Iki putrane arep dicethok kuat nes kuat. Bapakne iki kuat kok. Ibune perkosa kok ibune kok perkosa. Anu wong wedok kan kamini. Ayo Mbak Ampri dicaosi riyin yo. Dereng wonten pamundhutan menapa sampun? Wonten menika namung menika ingkang nyuwun kemarin yang nyekar Mbak Elisa. Oh, monggo Mbak Elisa sakbare Mbak Mimin yo. Anu krambal kemangi. Lho mangriyen niki wonten sing diplastik ini. Anu obat-obatan napa-napa niku? Oh anu oh nggih. Ndak kurek anu rokok bareng. Bumur sidah ngireng-ngireng panggung arjo nyuwun lagu Sinom Parijoto Marsida. Oh Bumur sidah. Yo. Ki terus ana meneh Pak Wagimin Ketua RT 05 nyuwun lagu Bojoloro. Bojoloro. Oke keluarga saking Klaten. Jenengan mawon Mbak Ampri monggo. Ngaturaken menapa rumiyin. Apa Lek? Kok dadak tekon aku lah mampumu ki apa? Lah isohmu apa? Ngene rapal tak benake. Nek mung kok dak ora maju-maju nek apa-apa Lek. Dadi seniman nek munggah panggung langsung siap. Langsung on. Langsung on. Wonten dawuh Mbak Limbo ora sok tek tek tek
ngerti. Waktu sekian detik itu manfaat. Oh, jadi ngono. Jangan biarkan panggung itu sepi. Nenekmu lho, nalarmu iki lho. Opo le? Ngaturaken mengke gentosan kalih Mbak Mimin nggih. Ayo mesti nok kalih Dwija kula. Nggih, mangke bibar menika nggih. Niku ternyata Bu Mursidah menika badhe nyekar piyambak. Oh, ngaten, monggo-monggo Bu. Sak menika. Sak menika saged, mangke saged monggo. Wah, nggih Bu, monggo. So aku nek wis tuwa apa cantik kaya Bu Mursidah ngono iki ya. Tuwa musuk gur ngredami kok arep. Duh. Monggo Bu, mriki Bu. Tase kula betake Bu. Ampun. Ya Allah, jenenge wong ndok kira ya. Nek ngerti tas ngono ki hawane kok pengin ngiseni ngono lho dadi daringan sih. Wong wedok cah dadi celeng. Nggih. Ngagem ik monggo. Monggo Bu. Ibu ki pesinden apa Bang Tidil ya? Nek kok maksaku. Ya wis kudu Bang Tidil ya ora Bang Tidil. Ibu ki BCA. Apa kuwi? Bang Carukan Awang. Padha wae. Bakul buah Bu. Oh, nggih matur nuwun menyehatkan ya Bu ibadah. Di satu sisi pikantuk rezeki, di satu sisi menika nyenengke wong akeh, nyihatke wong akeh, bakul buah. Lah iki ki bakul saren iki. Saren ki apa toh? Didih iki lho. Anu getahi wak iki lho. Nggih. Kan nek kleru ampun Dok, diserani nggih. Oh, boten. Eh, wingi teng Patarana wae mbeng entuk sing kleru tak antem ya. Boten sih. Oh, mboten catetan. Nggih, mboten Bu. Nggih, ngagem kaca tinggal. Waduh. Alah. Ah, department. Mboten apa-apa, mboten ana diakna. Pun. Kaya Mbak Ayu Purwolestari. Enggak. Ayo wis piyai sepo ki mrek nyusun sewu nek maca tulisan cilik ki dadi ra ketok dadi gedhe kok. Monggo. Nggih, mboten napa-napa. Kok juga aku malah kemekelen kok nembang kok malah kemekelen. Enggak. Nggih. Bumur sida, niki si nompari joto, gih. Tadi si kiri rasa. Kulinten senam, gih bu, gih. Wong si nom kok si kiri kaya dangdutan. Regan jeruk pinten bu, sani bu. Pinten. Oh, 17.000 bu, nek karo bolo dhewe 13.000 tok tau bu. Oh, alhamdulillah, diparingi mbak. Mangga. Nenna
nuwun Bu Mursida. Ya, saya sangat jualan buah nang tetep nguri-uri karo kabudayan sembah. Niki sesuk nenten Sleman kula kondang. Napa? Nenten Sleman. Ah kula le jualan nenten kantor-kantor. Nggih. Ah nggih. Mengke rak kula njuk ditakoni. Nggih niki wah di streaming niki sing nonton puluhan ewu. Wah. Pun sampean ampun kuwatir pun. Sesuk Elisa wis ra nek gambare wis pokoke. Dadi karo promosi buah nu tak critane iki nggih mboten menapa. Mboten menapa-napa. Nggih, Bu. Pun. Sembah nuwun Bu Mursida. Nggih, sami-sami nggih. Derek iki nggih, Bu. Sampean kok yo ado-ado. Dalme pundi? Kidule jenengan. Kidul kula to? Nggih. Ireng-ireng. Nggih. Oh, kok kuning. Wetane Pak Agung. Oh, nggih wetane Pak Agung. Pun nggih. Pun nggih, Pak. Nggih, sami-sami, Bu. Nah, mbok tase ditinggal mawon, Bu. Kowe iki. Kaya apa-apa arep njupuki dhuwite sapa-sapa terus. Kula rawatke ngoten lho, sesuk ben kena nggo kulaan wong wedok. Bintang tamu para copet. Mantan. Pinyan menika kok ya. Ya, saiki genti Mbak Apri. Ya, mar ngaturke apa? Duet karo Mbak Mimin. Geno. Nyuwun sinom grandel. Iya sinom grandel mesti mumpuni. Apa-apa iku kudu sing isah no. Cak-cak no. Sinom grandel. Sinom grandel ki apa iki maksud piye? Sinom grandel no. Iya. Ayo ha. Iki. Iki ada pengin latihan iki Ika barang iki. Yo. Wis isah kok latihan. Sok lali cakepane suwe absen. Memanisme kanggo jiwa aku ingin foto jejer sampean ki ra dijak omong bojoku sedina ya. Foto lendetan aku guys bareng sore tak genahke lho ki Apri ngono oh alah tak kira sapa iya mbak mengke dicobi foto kalian kula foto karo komodo. Komodo kok buntutnya beda. Mas Edmar ngomong komodo buntutnya ngarep ngono to, ngomong ngono to. Pikiranmu aku mudeng ya pri kowe iki. Kowe iki lanang dalunganmu iki lanang nek nganu iki tenanan lho kowe iki jan. Mas aku alok. Nek goblek ngono maksamu alon mer ya dianter lho. Anu iki Bima ta Bima. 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 Anu iki dene ternyata dene iki ya moco-moco nggon anu to nggon buka nggon Google ngono iki jebulane ngematke fisikku. Fisikmu piye? Anu Budhe Mimin iki kok mlaku rada wungkuk kuwi jebulane birahine dhuwur ngono kuwi barang ya kok gagas tekan koyo ngono kuwi sah Joko ya Le. Sing penting nyambut gawe ngibadah ketemu jodoh sing bener kok mudeng Budhe Mimin wungkuk birahine tinggi barang kok mudeng aku. Bim, kuwi ora birahine tinggi, wungkuk kuwi mergo iki nek punuke iki lho. Aja tok bebeda lho bocah iki bar masuk angin. Nek anu ditambani Ibu De. Njaluk dicerai. Menyehatkan lho. Air susu ibu menika mengandung tingkat kekebalan tubuh lho. Lah kuwi ora so air susu ibu. Apa? Air susu banci no kok malah klenger no ngombe kuwi. Ayo nak, bajetke nak. Engko sing pas cakepan Raisa ngomong aku ya. Ye, yeah. Tak uni-uni mumin, min. Hakewe. Ruciteng gale eno rada apa ini apa toh gagas tekon mi pusing aku ini apa jane kon kok kemek anyar bareng tak tukok ku. Hei. Kowe iki mbok polahe iki lho. Gegermu ketok iki lho. Ya Allah. Anu benokno le Bim, benokno le. Ketok, ketok. Lho, Bima ya gila. Masa wong wedok kok nganggone krokodil iki ra ya. Ya krokodilmu nyepeleke. Oh, sra model. Lo diwaca cinet di Hugo. Diwaca kene. Hugo merek Hugo iki dodole meneng ning sekaten. Sokor. Kok ora ngene iki ket mau. Lah kok jengkang iki jengking ngene.
Ki mending lho biasane nganggo ihing kok. Kuwi jaman dhisik banget. Wis meturat ta Pak? Wis ra. Lah aku ya gak gerak lawas. Terus saya kan golek wis ra ono ki. Kuwi ndek Pak tuwaku. Ku to Mbak. Iya ta. Kowe mudeng lho, ketok ngene iki gle. Gle. Main cepet kak wong wedok iki nek blas-blas. Nare. Apa kang sinatnya upama mundut ganti nanano sampun dipun keparangaken lho kula sok mangkari kesempatan ngeten niki. Ayo sing tenan. Halo Ampat. Hei pikiranmu iki lho kok lemes aku tartamtu ngono kuwi. Lah ya kowe gir ngetes kowe sampean.